Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun mugi kasugengan kayuanan saha katenteman awit sih welasaning Gusti Allah tetep kajiwa kasalira dumateng panjenengan sami. Sumangga kita sedaya ampun kendhat nyuwun dumateng Gusti Allah, mugi-mugi kita sedaya tansah winengku ing kayuanan kasarasan saha pikantuk rejeki ingkang kathah halal lan barokah tinebihna saking rubeda cinaketna ing bagya mulya. Saderengipun kula ngaturaken sugeng nindakaken ibadah siam niki sampun dongkap sasi Ramelan nggih. Keranten dalu wonten wara-wara bilih siamipun dumawah wonten ing surya kaping 19 sasi Februari menika. Lan kula bilih wonten klenta-klentunipun atur anggenipun damel video, kula nyuwun agunging pangapunten. Anggenipun kula matur sakecap lan rong kecap wonten klenta-klentunipun, kula nyuwun agunging pangapunten lan sugeng nindakaken ibadah siam benjang. Menika kula mboten deres keranten wondalu Jawa nggih. Nggih. Lan sampun dangu kula mboten damel video, ampun sampun sesasi nggih kirang langkungipun kula mboten damel video. Niki kula piyambakan mama wonten peken niki mau. Dan kula niki lha wonten mboten enten piyantun wonten ndak matur nggih saged, nanging menawi wonten tiyang kathah wonten yasinan wonten kempalan mending kula mboten saged matur nggih. Atas mukaten dados menawi wonten ngarsa tiyang kathah kula ngewel nggih. Lan napa ingkang dipun aturaken ijal janten. Mbok bilih cekap semanten mawon video menika kula pungkasi namung ngaruhke dumateng panjenengan sedaya. Ampun supe dodol subscribe-ipun lan ugi dodol klintingipun supados samangke apabila kula ndamel video panjenengan sami pikantuk apa-apa saking YouTube. Kapatur kula pungkasi rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.